lagi soto yang seperti ini ya, Dik ya? Belum, Mas. Soto ala keren. Soto ala keren. Buat Mas Geri, Mas. Oke. Ya. Bener janji Riko Mas Nani. Ya bener kagak ganti. Ya betul apa Mas? Betul apa kelane ngene iki nggih saking Ponorogo betane Mas Anggur. Tak begitu iso. Betul lagu coba deh Ponorogo. Lah gak mau Pak Mas iki biasa wong gandeng-gandeng iki rada ngebrengan terane. Niki perkenalan gue niki saking Ponorogo, niki Lumajang, niki Surabaya. Tapi Mas Anggur niki pekalane iki jenderal Mbak. Relasine iki lho, Mbak. Kalau kamu dari Tanah Abang ya? Tanah Abang. Ada dong yang Ponorogo. Pakete karo Tanah Longsor. Ayo Dinda. Mas. Iya. Dompet. Iki bener iki. Lari lagi tuh. Ayo. Banget ini Bu.